bocil meresahkan nih. Yo Cil, Dul. Ini kayaknya sapa? Laru. Iso gae? Alah. Delok, gorene sik. Ini deh. Wah, semok. Masuk lah genanmu. Tenang nih. Kayak nono aku. Kah. Tak tuku leh. Tak tuku lo. Dang. 5000. Salah yo. Hah? Iya yo. Piye? Dewe lo. Kan kuwi Pak Gendon kan dilarang. Endi kuwi? Iki tak tukune lo. 10000 wis. 15, 15. Yo. 20. Salah. Wis, 30. Salah yo. 50, 50. Salah. 100. Salah. Terus piro? Jare sapa? Gue mau sabit wae Pak Don kuwi. Ini setting apa? Wes tau mumbul? Gong. Berarti sik mumbul iki. Ndak ilane kek. Arek kae, arek gendut. Apa pinter nggih layangan? Alas, aku ceklek. Kemasan. Lumus banget, Nuk. Ji ji ji. Ora muni ndarene. Ini yang mumpul ya. Yo seket. Oh satu sedem. Lah. Kek nolak no. Mak. Tak pak. Mak. Mana tu? Aku rasa gila yang no. Halo kui. Serasa kui pak. Kui pak Don no. Tu yo. No tak pak eh. Aku kau nangis tu. Kalah. Kurang dewe. Gue mau sambit. Oh lo. Nang tak jual yang dur kan nang? Kah. Gak demen kan? Hah? Gak demen. Gak demen. Pengak bokongan ini ki nyemok. Ini nyemok. Jadi? Iki lagi ada bapakmu toh? Oh, gak bapakmu bapak nang gerem temenan nih. Lagi semok. Gelo tak cekle. Iki ra nek sendek arek pitane. Anak. Ora muni. Gak ero. Iki mek petet tok ya pecah-pecah. Lha pecah-pecah petete. Ndut tak tukune, Ndut. Hah? Layangan tak tukune. Saleh ya, Ndut. Lah ento. Ya nyapa? Rara aku. Karo sing duwe. Sing duwe sapa? Iki. Jenenge? Tegar. Heeh. Ento Gar? Ora oleh. Kekno aku Gar. Ora oleh. Kekno ndang to. Oh enak, coy. Tapi kurang mayung iki, Gar. Mayunge piye maksudnya? Kurang uling. Hah? Ndang. Pokoke penting mumbul. Penting mumbul ya? Heeh. Dukno sik ulingno ndang, Gar. Mayungno ndang. Ndang, kurang mayung kuwi. Iki tak warai. Yo. Lu nyirik-nyirik kalo. Sing ngulokne pisan. Hah? Ngulokne pisan. Apane sing ngulokne? Tangane. Nyapa? Ning. Ning kene ae lho. Biring ulon. Lah iya biring ulon kuwi benakno sik dukno. Iso nggih randut? Hah? Sok iki. Iso. Endi layanganmu? Aku tuku aku. Piro regane? Sing layangan 20.000. Jupuk ndang delok aku. Nang. Lah kuwi muni, mirih kan. Kurang ka aku iki gar sawangane. Yuk tangkap tangan, belajar. Iso? Kene ndut. Delok tak review nih. Cek ape tegar pe kudu nek. Duh. Ndut, iki regane pira? 2000. Nek gila to ku. 5000. Hah? 2000. 2000 goblok. Kae tuku nendi? Kono. Mbak Yanti. Lor no. Mbak Yanti? Heeh. Mbak Yanti bojone sapa? Bojone sapa, Jo? Enggak ero. Aku ora ero. Wis rabi ora Mbak Yanti? Wis rabi ora. Bon, duwe anak? Duwe anak ora? Wis sing. Tak kenal lah iki. Iki 2000? Heeh. Tak tuku 200 soleh ra. Jo. Jo. Gagah. Kok tukone? Tere. Udi.
Kok akeh men misete? Ngrantene sak mino. Biring ulon pra diparakne ngulon. Lha betul to. Hah? Dulokne. Parakne ngetan no. Parakne ngulon no. Lha betul to. Lha endi parakne ngetan kuwi? Tak ngetakne wisan. Apa nek iki wis ket ngene. Oh, mang mang ngene. Heeh. Berimo ora dene mau. Yo nang dulene. Iwang ngono adrek endang tarian. Iwang ngono. Singirang-singirang tarian. Tarian ah. Loh. Lah mayung ne piye iki? Mayung ne? Heeh. Wih, dang ditarik gak anu, Ndut. Ben apek sik, sik, sik gar. Tarik, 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 tarik. Iya, Pak. Cek nang HP kulek anu. Ya. Tangane ra kebelir. Ah. Takut. Aku mau syuting atau? Ini. Mayung nih. Ndelok. Cek nang HP-ne nih, tak mayung nih. Wah, malah misui. Wah, rambutnya abang. Heeh. Sing gecali gaji sapa iki? Aku. Kil kurang deglek sawangane. Yo. Oh, ramuni kurang deglek. Yo. Yo yo, Ndut. Ajar nih. Langsung. Yo wadung lu yo. Do pisan angine wis petok. Ayo petok. Ndut iki suwi ora mlaku. Ready, Gar? Oh. Mangga kurang. Berarti kurang lek mbiring nih. Mangga nyiring ngulon no. Wes ngene. Wis patut. Iki gegeden senar lho. Heeh. Kayak bulan nilon randuwe yo. Tuku. Ndi suwe? Oh iya kah? Bapakmu suiram toh, Drah? Pak Ndoni dinten-tenten ket maos lak barang ini. Hah? Paling. Dukno pisane wis. Oh. Suwek titik kae lho, bagian kanan. Endol. Sambitane dhuwur suwek lho. Hop. Oke lor, ini konten hari ini sudah dulu. Pak Don, dintan-tan ini tidak teko-teko. Pak Don, woi, nanti sampean.